Tua. Aku pilih aku ora iso tulus 2 minggu. Bodol iki bodol. Ora apa-apa. Pancene wayahe bodol cuk ya ora. Kowe ora aku iki padha-padha le bodol untu une. Ya kuwi awake dhewe sama-sama sak grup. PBI Paguyuban Bodol Indonesia. Umuk omah nang kowe wae. Umuk. Sugih kundang Pak Badawi. Alhamdulillah. Aku jajan bakmi iki yo mbayar. Hah, bayar sapa? Yo Mbak Badawi kuwi. Adekno kok roh aku gapiak banget. Pinara bakmi, kowe bayar kok? Bayar. Rasa jajan rono. Aneh awake dhewe mangan bakmi saya kuru to. Ale lemu bak kule. Ha iya. Terus dihapusi ming. Yes. Guru bakmi tak kumpuh banyu apa? Ya entek sih. Wah, iki dikumpuh banyu aki entek kok. Heh. Ya ngapunten, ya ora apa-apa ning desaku dhewe aku dis kon ngene iki asine aku wis awak wis remuk nang iki. Oh, lah ya wis kendhiya. Hooh. Ning gandeng. Iya toh. Iya, heeh. Wong ora padha-padha ra kalap kok. Iya ya. Sik aku tak ambekan. Ngeten anu Mas Wondo. Dadi nipun dadi kesepakatan kangge nguri-uri. Anggenipun plus seduluran. Warga Kring Bintaran kalian almarhum Kiseno. Insyaallah mangke tahun ngajeng tiap tahun tetap diaturi rawuh wonten ing papan niku. Ning janji lho Pak, janji lho Pak. Tahun sesuk Bintaran kulon awas. Nek kowe isih urip. Awas. Oh, ancamane elek banget lho kowe. Yo. Kok lek koyo ancamane wae. Lah ancam kok awas. Lah kowe yo ngancam awas lho nek ora awas lah yo nek isih urip. Kowe aja lah sangen ndakke kok ngono wae. Wong ki sing dijaluk ki panjang umur, tutuk ngomong anak putu. Amin. Nggih. Lah nek perlu persekot saiki opo piye nggo taun mburi? Oh siap, siap nopo ya lek kowe yo. Nek wani taun mburi niku boten kemajuane. Boten tentu mas. Kudune setahun niku pindho. Setahun niku pindho. Nggih. Pun siap. Tetakane pondok sesuk. Eh, ini kan jeng supit melih. Anen cek. Pak. Teneh puntes ngono. Nggih. Nggih kok iki kon ngopo aku kon ngadeg. Ya tak pirang-pirang. Kon matur karo iki lho masyarakat kene kan gandeng iki sing nggawa kanca sak perangkat iki kak jenengan. Tak jawab. Matur nuwun po piye ngono lho. Ora ora kanca. Kono sing nompo apane kok njur Pak Badawi didhawuhi minggah. Kok njur sing mandang Badawi ae. Aku kon ngopo tanggung jawab. Yo. Piye iki ya? Bayarane nah wis mangku tuh. Tanggung jawab tasih cukup. Ngap. Ndak dikira aku ora tanggung jawab. Nyopangan. Lho. Allah emblemu goblok kowe. Bagiane Mbak Tatin, bagiane Mbak Tatin. Ini sawer lho, urung anu lho iki agak sawer. Sawer. Tombok. Wedi, wedi banget duwe Mbah, duit nek lenyaoske ono sing sak sedulur do preso kabeh jenenge sawer. Nek sing amplop asli karo kondur guys. Mak Endang, Mak Endang. Heh, kan ngapa? Ayo sawer ge. Sawer mlebu. Motore terakhire nek tak minggat. Ora sing nyawer Mbak Tatin sing pundi amplope juga sisa. Nggih nggih nek kulonmu tak. Sawer lho Tin. Heh. Kok nek ora sawer ki kudu wong loro ulungan. Dadi nek dipotong ora ngerti. Aku tahu motong po. Tahu motong. Wis Bang ndak semaput. Eh diaturi ngeten napa-napa. Omong sik ngaturke. Nggih, matur nuwun sik. Dumateng rencang-rencang warga laras kalih anak kula Gading pun kepareng. Nggih, gelar kagunan nerusaken Kang Rama, nggih Kang Rama menika masih ana nubron kok nak paribasane menika paribasanipun Kring Bintaran menika nek mboten enggak ingkang nyucal wektu merti dusun mboten Ki Sena Nugroho rumiyin Ki Suparman menika kirang marem kirang mantep ngantos sak sepriki nenggo sinten semangke penggantosipun Ki Sena nggih anak kula pun Gading nggih ngeten nuwun matur nuwun kalian anak kula Gading Kumko Jaya Gading. Gilir untuk sekawan dusun Mas Gading. Nggih iki sekawan dusun. Kring Bintaran niku wonten sekawan dusun Cikal. Cikal. Radenan. Radenan. Bintaran Kulon. Bintaran Wetan. Bintaran Wetan. Dan iki ketelah ing kanggonan Bintaran Wetan. Nggih. Nggih kan insyaallah Bintaran Kulon. Buduku yang cantik sudah saya turi. Oh cantik ta buduku kowe? Wah. Oh.
terus ngopo nek cantik iki. Ayo mongkur ngalem rak ya ora apa-apa. Lek ndok, lek joroke aja santer-santer iki. Yo ben. Yo ben piye? Arep tok sia-sia kae wong debit e. Sawer. Sanes pokok iki sawer. Kowe ngerti oleh aku ngelake sok mben. Karo bakmi ya. Matur nuwun sugih dumateng sedaya masyarakat Kring Bintaran mboten bidak-bidakaken saking Kradenan, Cikal, Bintaran Kilen lan semen lagi sedaya sederek kula Bintaran Wetan ingkang sampun kepareng anyem puyung ngantos merti dusun Kring saged kompak kala siang wau. Wah, nggih nyuwun ngapunten nggih rasane niku marem mongko. Alhamdulillah, nggih. Judangipun nggih judangipun nggih waduh gunungan raya nggih. Kula namung maca saking Purwokerto lha wates teng Banyumas. Kula niku ngertane jenengan ajeng umuk nek saka Purwokerto. Iya. Aduh. Namung. Nggih namung. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek namung ngaten nggih mawon. Terus kula sing dawuh napa niki? Nggih nembang. Nek ten Kring Bintaran niku suwantenipun keng Jos gandos menika namung Pak Badawi. Pak Badawi. Ya nembang sing buri dhewe sedaya penonton kan muni amin ngaten niku. Oh. Amin. Amin. Pun nggih. Kula pun kesel tenan. Nggih, matur nuwun. Mbasan dadek. Wah, jan mboten kula siapke. Dadekke bos ya wangun. Nggih niki nak mung Gus Gus Wondo. Wondo. Ngene juga Gus Wondo. Kok Mbak Tati namrok ora dicalke sesang. Lah niku pun kalih kula sampun pun klok sampun nggih, sampun plek. Mas Guter ya diwangi Mas Guter. Kan ora salaman karo siji sing kula sami engko terus kono jak salaman kabeh nganti esuk siji wae. Nesu e. Mboten. Nggih, napa Pak Bowo? Kisane ming niku ning niku mboten nggih cakepan dadi rada-rada mlaku amrih Kring Bintaran Guyub Rukun. Oke. Oh, nggih. Mas. Kring Bintaran. Mas jenengan kok lenggah wonten ngandhap? Eh? Mbok rada mriki. Oh dibucal mawon. Nggih dibucal mawon kula ikhlas kok niku mboten apa-apa. Genep-genepe Mas Gading napa kaya nggon polah iki. Pun lha ya nek temenggung ki nang kono kok. Pun mboten bantal barang niki. Apa-apa kok ya durusi lho. Mungkin dikira kewalat kula. Rahino puniki konjo sokor mring Gusti kawasa Husnul Khotimah nggih. Merti dusun padat tanem monggo tansah nyuwun amrih antuk ridaning Gusti. Ka
kabudayan breh lestari dipun ada dasar Pancasila napa to pun lajengaken kemawon nggih mboten tumugi kula remen wonten nggih pok nggih pindaran mugi-mugi Mas Seno Nugroho amin nggih dikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mas Mondo mboten saged ngantos dumugi rampung awet saestu mboten saged matur ngantos dumugi purna awet selalu ingat dan ingat wiwit SMA Rumin ngantos dumugi sepringa kalian ki Seno Nugroho. Semoga mboten ateges kula mboten netepi dawuh. Namung saestu boten tumugi angin kula badhe nyekar wonten wedal niku Mas Seno Mbak Tati sumangga katon. Monggo Mbak Tati. Mas Gading. Cih, mantar sembah nuwun. Mantar sembah nuwun Pak Bajali. Cih. Menika dipun lajengaken menapa, Mas? Napa nggih? Eh? Napa? Menika Mbak Riza yo. Panyuwunan apa? Panyun. Panyuwunan. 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 Panyuwunane apa mau ya? Iki sik ana sing melok iki, Mas. Ana caping gunung, pepeling. Putra Nusantara. Menika ngedeke sinden nggih? Nggih. Monggo Mbak Oriza. Ha nggih. Kok kuat. Ora apa monggo. Kan kene kene ya nang omahmu to padha ae. Piye, kon mampir ra aku. Iya. Oh, oh. Lah karpet kaya tok peniteni karo jare. Wih, jepet ngan wiru. Jepet, Mbah, jepet. Mula kok arep ngadeg rungka kangkung kangkung. Apa mau diklip? Diklip ora iso anu. Ya tak kei jepetku. Waduh mliding. Jepet kok mliding iki. Lho, resik ngono lho. Iyalah. Resik apa ngireng kaya ngene wis kusi ngono kok. Resik apa to, Mbah? Eh padha nggonku. Kowe ya arep, Ban. Kok kurang po jepete ayu. Nggih monggo Mbak Oriza. Nggih monggo Mbak Oriza. Putra Nusantara. Putra Nusantara. Wau pamundutan saking sinten Mas Gading? Niki. Wonten nggih. Sing pidhato akeh banget Mas. Saking Ibu Suryanti. Nggih, menika ayam goreng. Ayam goreng. Sing timakan menika. Wes muni. Langsung napa bawa meleh? Langsung mawon berarti nggih. Wis ya, Mbak. Lah apa aku mau wis ya. Aku rodok-rodok masuk angin. Oh iya, engko tak kerok ya. Are tak keroki, Mbak? Mesake ben bener. Bari iki tak keroki ya. Ijo. Kemati aku. Cepet Oh,
Sampun. Kok meng sejilid Mbak Oriza ya? Heeh ya. Kok meng pisan Mas? Pamandutan apa malih Mas? Oh niki. Wonten. Sing mau saking Pak Putra Dikari wau Mbak Oriza kantenan nembang napa wau? Udang anak iki napa nggih? Udang anak. Udang anak iya. Niki wau. Oh ya Putra Dikari tadi sekalian. Oh nggih. Pak Putra Dikari. Oh nggih. Menika napa malih Mas? Iki terus wonten Sri Uning. Sri Uning. Bajing loncat. Bajing loncat. Ayo, Mbak Ayu. Pepeleng wau nggih anten. Pepeleng capek gunung. Oh nggih. Mbak Ayu apa? Mbak Sri Uning sik. Ya. Nggih. Sri Uning nggih Mas ya. Mbak Ariza. Nah. Lah, kancani terus lho Mbak. Eh? Tak kancani. Iya siap. Tak kancani tengah esok. Lah iya melinden sik. Putri Kang Sulistyowarni Sri Hening Mastika Kusumaning Tuban. Napa sih siap kirien? Dang, dang Mbak. Dadi kesumah. Kusu. Kusu wa kesu kesu. Dadi kusum. Maneh. Tuban. Bongso. Tuban. Tuban atau bongso? Bae bongso Tuban. Bongso Tuban. Yo. Mbak Neti. Wah, iya Mbak Neti yo.
karo Mbak Via. Nggih. Seperti Mas. Ayo diseporti. Aja anu lho iki alus kabeh lho. Oh, alus kabeh. Nek siji alus siji kaya anu iki. Nek sing iki ora alus. Lah? Hah? Lah, sindian gento. Kok luwi aku atose iki. Nek gelem joget, gelem omongan iki. Oh. Seru tenan. Ya kan memperkenalkan siapa namanya? Nggih, Elujeng Dalu sedaya mawon. Nderek nepangaken kula Via. Oh. Nah, dene numpak apa? Ora ya, motoran. Motoran lho. Pendak dino numpak motoran masuk angin ta? Ya ora no. Halo. Sugeng Dalu karo Mas Jalang iki. Sugeng Dalu Mas, lah mau ki wis Sugeng Dalu iki aku. Iya nek kan karo saiki omongan Sugeng Dalu Mas. Oh nggih, Sugeng Dalu Mas. Pripun kabare? Alhamdulillah. Pun dangu nggih mboten. Nggih, pun dangu banget. Napa? Napa? Ket kapan lek ketemu? Mbuh. Ket iki. Mulane dangu. Nggih menika caping gunung kalian pepeling. Nggih. Agem bawa mboten Pak Bu? Kagem. Neng sabar nggih mboten ngantuk nggih. Nggih, sapa Bali awas lho ya. Ada ranjau. Apa? Ya dimulai saka Mbak Neti ya. Saben bengi. Nyawa. Dagelane kan jumbul. Oh, jumbul. Oh, niko Mbah, jenengan keng jumbul. Sing rumangsa dagelan. Sing rumangsa dagelan jumbul. Ini cing, nggo pancian. Nggih. Kok aku nggo pancian? Lah kula apa ora kena nggo pancian? Iki kurang pengkuh e. Mo. Eh, luwih pengkuh kuwi mbang aku. Oh. Hmm, jajal lho rungokno suarane iki. Ayo Mbak Via. Yen memajang mau nganggo Pak urung kak miliki dhuwur. Aku ya kok kaya gluduk. Bareng karo Via, iso bareng, iso bareng. Kompak kok. Kompak. Ya ya. Kompak ya Mbak. Oh, waduh macek ya. Ayo Mbak Neti.
kosongan kae lho. Ning rong garing dadi jemek. Patunge. Kaya putune apa ngetuk kaya sindane? Hah? Ya loro-lorone kowe tak kon nyekseni ya kok. Yo. Yes. Podo-podo. Neng? Neng? Oh. Ah. Wih lo, mbok ences itu lapi ya lah. Jangan nganti ngeces. Hei! Saya Mbak Netio. Baraku kok aku menang. Oh iya. Nah iya, nak isya kuat kok. Cedai to mbak, kan mau kok ya nanti cedai lho mbak Lenta ini. Mbak Lenta yang enam lho. Cah halusan ini ya halus. Oh enggak. Kalau malah wedi ya leh. Hah? Anjalan kedip-kedip. Wedi kok nyerah. Natian wedon. Thank you.
Masih ada dua ini. Bajing loncat. Bajing loncat. Oh, nah, terakhir yeah. Bajing loncat. Ya, kuliahnya dinggo goro-goro. Iya, yeah, siap. Yeah, bajing loncat. Mbak Ayu. Mbak Ayu. Mungkin Mbak Ayu. Mbak Ayu. Piye? Oh, nek kowe dasare kabutan. Ayo. Sik. Alon. Ndak awak ya, abot. Ayo. Nangkani pamundutan menika. Bajing loncat. Nggih. Menika wau kula angsal WA saking Pak Jumbo. Nggih. Oh, Pak Jumbo. Nggih, kantun salam kagem jenengan. Oh, nggih. Ki Jumbo nggih. Salam kembali kan. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Anggep bawa mboten langsung mau napa? Pripun? Niki wau lho bajing loncat. Bajing loncat nggih. Ajeng langsung napa nggih bawa? Nggo bawa. Nggo bawa, Pak, Bu. Ben tarim tarim. Tarim, tarim makasih. Yo. Terima kasih kembali. Gunung. Galunggung. Loh. Gunung Glundung. Galunggung. Oh, Galunggung. Galunggung, Le. Gunung Glundung. Gunung iso gunung kok nglundung ya lah iya Galunggung Galunggung mau kemana Anda? Aku mau duduk. Eh ya tidak bisa. Mau cari gunung yang glundung. Soalnya sudah mau glundung ini. Gunung sama gatekke Pak Dek. Wes nek Sumedang iki nggon tahun. Wes cetha ya ta. Hai. Ya ta yuk. Heeh, nek Sumedang iki nggon tahu, kondange tahu. Nek mboyo lali nggon apa? Mboyo lali. Kono susu iki. Iya, kowe cok donor. Susu murni. Wujute pancen cilik. Terus isine mong setitik ning nyatane pancen gedhe kasiate. Kowe ndak mbok macem-macem wae pikirane ra. Ya pancene sing kenong iki njaluk kon plester. Kae iki nek tangi saru. Nek meneng merem. Jan ra ono pedingane blas. Nek turu nglindur. Ah turu kok kok ahuh ra karuan. Nek ngelek ngaret. Talaga. Soka wayana. Rembecik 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 di tengah gua merembesek neng rembecik di tengah gua ayo,
Yuk. Sing ngender iki jame anyar dadi trampil e. Ora iya. Kan kok cincang-cincing-cincang. Jamku anyar yo aku ya ngono ya. Aku lagi ngerti jebul. Tar aku ki nek krampope Bu umuk jam. Ayo kaya nek sing ndek. Wes kok keyboard langsung. Lah kepiye? Kacamata. Kacamata kacamatane. Jun, jungan.